Tapi meskipun Sayyidina Ali iki terkenal jago perang, nek pas posisi payah jelas kalah aku. Sing edan deh. Sing edan teng pundi? Nak ngurine Kanjeng Nabi. Mana ngurine Kanjeng Nabi aman iki. Mereka Kanjeng Nabi gelut ya sangar ya. Jadi jangan kita membayangkan Nabi terus gembla-gembla disodok gelembang mboten. Kanjeng Nabi niku nek balapan apa jeneng? Kuda. Banter dhewe. Gelut ya kuat dhewe. Pedang ya hebat dhewe. Ora mesti kelemar disodok gelewang mboten. Mboten. Niku mboten Kanjeng Nabi. Wonten malih kula maos niku wetenge Kanjeng Nabi niku mboten jemblung. Dadi aja dibayangno apa jenenge ngelempet terus disodok rupa mboten. Kanjeng Nabi niku awake kekar terus wetenge sispek. Oh aku niru Kanjeng Nabi kok poso terus kuru disodok rupa mboten. Mboten niku mboten Kanjeng Nabi niku. Niku yang kiri niku. Mboten niku.